Ih, pemandangannya bagus banget ya. Iya. Melati, gimana kalau kita main-main dulu di sini sebentar? Gimana? Jingga, gue apa lali? Kan ada ditugasin Sang Dewi. Iya ya. Nah, kita ditugasin sama Dewi. Oh bocah dikandani malah plonga. Ini apa iki? Padahal kan tujuanku awal mrene kan arep ndayune Pak Karjo, arep njaluk denok. Lah yang ngono kuwi ya Mas. Asan dilan nih. Wong kadang aku barang ya didadekne Karjo barang ya. Ngene iki nek sing delokne paling buder kok paling. Ijane ki cerita apa nalure paling bingung dhewe paling. Ya wis. Bode tak gemplang botol engko, ngare wong ngamuk ah. Oh iya le. Sak botol. Biu. Ngolak tenan ta le. Wo kopok. Tak gemplang watu nek ora ngale. Wo. Wong kok koyo ngono piye wi? Karo wong tuwek ora duwe duku. Yupaija to iki. Ngopo blusuk tekan kene iki?